Ayo cinta ke. Timpol ngamuk. Ngamuk ya men selak ngelih kok kuwi. Sampean mau marahi joget ke piye? Napa? Kepiye kepiye mau? Nganggo pargiyo kan. Lah kepiye kepiye? Pargo yo pargiyo. Nek penyanyi-penyanyi kan entuk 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 entuk. Iki nganune mega iki wewe ngelokke nganu rupaku kaya kuwi ya? Ora ya iki saking tresnaku karo kowe. Tak tulis nang kene iki lho. Ditulis nang dadane kene. Oh ya gundule atos. Nek ora percaya ngaen. Kuwi ora meng dodos sing ditulisi mega. Ngendi-endi ditulisi mega. Aben. Sing dalu jroning ratri dering wonten ingkang kacarita mung sang Hyang Pratangga Pati njedhul saking Brang Wetan
kalingan mega sarta gunung-gunung marang ingkang bisa merbawani jagat raya. Tupi tata sing kamantian dewasane no wau kawusus manjine wus ngancik goro-goro. Sugra mangkara kalopo sumawar cito hanggoro rekoto buto maisoro spati mintu Eka Dwi Tri Chathur Ponco Sacapto Esto Novodoso Ungho tukang dadi pertanda ning kang guru-guru nalika semana mungkin arya ngurmati bijil repat pono kawan kilurah Semar Badranaya kandharaken kilurah Nala Garing kilurah Petruk Sumawana kilurah Bagong sami gegojekan madaning alas ora-ora mbo medal telatah ngeksi gondo Thank you.
15. Seret jeng rasi to rasa. Hop. Tunjung ya. Mangger wis di ngono kuwi kayak ditunjung gawe ora masalah. Penting diwalik song. Ya ning kepiye wae kudu netepi tanggung jawab, netepi kewajiban. Alhamdulillah bengi iki Petruk kan rong bolong sak rincang sowan wonten dalemipun wonten ngersanipun keluarga besar Dr. Andes Haji Kusnanto, Pak Haji Kusnanto. Wah, jan luar biasa piyayine. Wah, jan lagi teko iki wis semlengeren weruh. Cengkleng karo tongseng wae iki seneng aku iki. Ben aku darah tinggi yo, ben aku wingi iki sedina wis mangan ping pindho, esuk karo wengi. Lah iki tekan kene iki mangan meneh, alhamdulillah kanugrahan. Ya wong nyatane angger tangi turu gliyeng sirahe, berarti iki njaluk nyate ya, iki wis genang. Angger ngene iki wis darah rendah angger ngene. Mila niku matur sembah nuwun Bapak Haji Kusnanto, mugi-mugi ingkang wayah putra saking Bapak Azwar kalian Bapak Rohmat njenengipun Nak Mas Bagus Fatan Nabel Azwar Madani kalian Nak Mas Bagus Kenan Albi putra Kus Hidayat saged dados lare ingkang mikul dhuwur mendem jero kalian tiang sepuh migunani tumraping agama bangsa lan negara dipaido karo Baeng lipar yo eben. Karang yo wong ki ndonga ki sak isane kok yo. Aku ki ndongake awakku dhewe wis sok isih sok kleru isih butuh ralat barang lah kok iki ndongake yo. Sing disuwun pamujine muga-muga sak pengeri adicara iki tansah rahayu wilujeng, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Matur sembah nuwun. Yo gek Kang Saran yo. Ya biasane Semar ki ngono kuwi kok yo. Tak njeluki Mbah Waloyo karo Mbok Suhin iki wis ana kene. Niki pun dugi mriki. Lah nggih. Wes. Soale nek mboten kula geret mriki gur jajan wae niki. Wah, jajan apa? Jadunge niku kenceng. Lah sampeyan yo mlayu-mlayu tekan kono mau. Jajane malah arep anteman karo bakule. Lah kok iso? Mangan bakso kok. Bareng wis entekno tantuk Pak, nggih. Lah kok kon bayar loro. Lah yo jenenge imbu kok yo sampean mangan sitok yo mbayar sitok. Lah nek imbu yo kon mbayar. Lah kusir ku arep imbu lah sing nari kono-kono dhewe lho tantuk Pak. Lah nggih nek ngoten. Lah iki kur basa-basi kok yo sampean. Kok ana sesuk meneh iki nek jajan iki neng nggon toko sing gedhe ta biasa nganggo nyang barang. Toko gedhe iki yo sok ngapusi. Kok ngapusi piye? Lah aku tau ning supermarket. Heeh. Nukokke susu putuku to. Heeh. Susu untuk 5 tahun. Lah kuwi tolong dino entek lho. Niku ki umure lek kowe iki untuk umur 5 tahun ke atas ora kok nggo 5 tahun lha ya wis kedaluwarsa. Luwatene ya terus sugih kok sampeyan tuku susu kanggo 5 tahun. Lah aku ya wah iki ngirit putuku iki tak tukok kesaren kanggo 5 tahun iki. Nek kesuwen ya kedaluwarsa. Oh ora gene ngomahke pirang-pirang tahun ora kedaluwarsa. Iya. Iya enak wae. Lah kene murni kok ya. Murni apa ya ora? Lah murni kok ra bojone sing piyaga. Ayo. Iki bengi iki wawa waranggonane pira iki jiro lumat menen. Wah, pokoke ngengreng berjajar-jajar sing kono iki ngendi, Mbah? Mriko ler. Kulon lho. Kulon aku ora bingung. Sing kulon dhewe ana Bulia, Butarni, terus Butia, sing full senyum kuwi Bu. Menika lak manut kepercayaane dhewe-dhewe. Mulang nggih. Kulon ler. Terus ana Mbak Yoga, ana Mbak Saras, ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi karo ana Mbak Megao. Mbok menawa ana sing badhe apa jenenge ngejob iki sedaya nggih apa campur sari niku lho. Nggih, nggih saged campur sari, saged campur gending-gending. Mbak aku ya ditapake Pak. Saru iki. Lah monggo Bapak Ibu nek ngersake bojo kula niku ngebot-bot. Lah tegese iki ya campur sari.
hari ya iso kok dadi tamok sing badhe kersakaken. Niki bojo kula niku lomba sinden sak Gunung Kidul nomor 1 Alkomburi nggih nggih pesertane 10 ning sing 9 bisu. Ayo. Tak kira wis kok. Sampeyan ya oleh marai kleru. Dadine yurine ya malah muni-muni to. Lah iya no, biasane. Gurune sinten Bu? Bojo kula aku yo. Gondes ono kok gondes. Tadi preman tau gondes. Pas pas no dewe. Nggih. Mas no dewe. Nggih ngeten anu Mas Dan iki kala wau. Nggih. Garwanipun Pak Kus nagih. Nah. Kala wau rak ngersakaken caping gunung dereng. Oh lah nggih lah. Sinaosa Bapak tak sampun sare sajake. Ya ora. Lah jan sengaja Bapak lho ya. Nanti kok ya ora rawuh. Lah kami yakane kok lunga siji. Mbak kaiki becike rasa. Lho kok becike rasa? Mau ki rasane ra patek penak. Lah saiki takon ora wis penak kok ngaya. Penak urung, Dik. Kulo berani ngapusi. Yo wis rasa ngurung penak karo. Langsung wae. Nggih, arep suarane kaya ngene iki napa ya? Ora apa-apa lho pancen kene. Karo tak ngenteni gareng karo Bagong iki bodone. Aku saiki usum duren nang ning ngendi duren. Sak dalan-dalan ming mambu duren aku. Aku mau durene pinten anu Bu. Niki 80. Wah, mbok 40. Heeh, le ngenake diunsalke ya. Wis bingung. Ya duren kene karo Gunung Kidul ki ya beda lho. Mosok ya padha wae lah. Beda. Bedane kon ngendi? Lah nek kene iki duren sih. Nek Gunung Kidul. Duren gek. Kaya semu mahi to kae nang ngene dhewe. Wah, padahal ya logate jan ngono. Saben wengi. Kesekiat. Boten lah nyatane niku edho brojol boko siji ngono kok. Hawane adem ki wajar. Halo. Mas Pungpung. Mas Pung bar ngundang anake. Monggo nggih. Elopo melu nonton. Neng transitan kuwi putune kok anake. Lanang po wedok putune? Mbah, monggo. Wong aku ya ora takon. Eh. Yo. Jengleng. Konang. Ya mbok, mbok suwin iki wis arep nuwun sewu, amel sewu wis apa lansia. Wah, ya semangat wis bener iki. Luar biasa. Nek jenenge lansia ki umur 40 tahun kesana wis lansia. Lah kok ora aja sembrono kok nek ke suwin kok lansia. Lah ayo wis iki ae Senin wis sabone pos yandu. Lah ya saiki tak timbangke anggere sedina mundak rong on sedina mundak rong. Ning barang susut ki 3 kilo. Wah, iki ya lucu kok. Kudune nek lansia kaya aku ki ya le nimbangke kok aja ning nggon kodokan kae ya rasa nang aku wedhus. Lah nek pas yandur buka kayak nang dodol jagrak kae tukang gadeli karang ya kae genteng aku. Ya tua ya tua ning nek karo bojoku kudu tetep kok gemateni. Ngene, tua ki aja minder. Entuk titel utawa gelar mbah ki melalui beberapa semester. Tahapan. Ya. Mas. Pak. Pak D Aki Mbah wis pirang awah pakel terus ngomong gampang neh mung lakoni angel lah masa kok duwe putu toh ya sampean putune telu kon ngundang mbahne kok om Mbah Mbah Yuyo lah iya lah kene kok om lah iki ra mbasake liyane anakku kuwi wis ngerti nek karaku kuwi ngundang yo Mbah robo ae wong kok ajani om pancen sik pancen dungang om yen mamacang amang karo among karo kacanur canur kuning bojoku rada bindeng malah suarane apik lho wingi daerah bindeng ra apik kaya luwe halus nek bindenge luwe tur bindenge malah saya pinter ha ora bae kok iso bindeng kok pinter. Sebutno buah-buahan yang di depannya hurufnya N. Apa tiga ini? Saja atau empat empat. Nangka. Biji. Nanas. Loro. Terus. Pelupuk pelupuk pelupuk. Lah nek kowe apa coba? Nek wong pindeng aku kudu iso
iso telu. Nanas, nangka, nokmat. Tomat. Tomat iki nek wong biasa nek wong pindeng iki nokmat kok. Ya wis. Tak kira arep saru kowe mamuni. Heh. No. Ya no, Mat. Gunno. Sampan semangat. Lagi ini senam pagi. Senam pagi. Iya, kayak iki lho aku ngatur gijian jam semen ini. Pancian. Sapi teng. Lepi. Kayak jadi sapi teng. Pancian sapi teng ya raneng. Pacita. Woi. Kok gayeng ini gayeng. Wajah rumah saya kok ono rebab kok tukul apa tuh ini? Iki sarat sarono. Baru kau mangan gila buat yo aturan. Itu gedang limo. Terus kacang rong piring. Iki aku yang batin iki perbab kok juga kan. Kok bleder men. Telo. Nah iya. Panas. Udan panas capek lagi aus kene lagi mangape diuntales gunno Juli-Juli aku kangen ya ngerungoknya Juli-Juli ini sampean ini bengok karo uceng gah patruk rengkeng-rengkeng sing bener nah itu yang bener nih iki kurang jreng kurang jreng kurang nukmat waduh kok kini ruang wibit kok kisah roh gembludak ala lengidak nengekno nek mangan sukun ora keturutan mangan klepon entek sepiring none wis pirang-pirang taun ra tau tanggapan nganti blangkon go ngendrok kala jengking ngono kuwi ra blangkon aku dhewe iki caping gunung iki ya pamundutan saka Pak Mul. Oh nggih. Saka Piyungan. Ya. Digabungke wae engko ndak ben ora ndobel ayo reng. Diwaca isan kabeh engko ndak. Ya, iki gubuk asmara iki urung di wo nek mlebu ning caping gunung. Heeh. Eh lorek. Ora akake iki tekake ora lorek saiki Mas wis wis sembagi. Sembaki kaya kaya kelambi ae. Kaya kok lorek ora neng ngono. Larang ya, Mbak. Tuku ketok neng Banyuwangi aku bengi jalu di semayan.
bine utah. Pak, bu, bu, pak. Ayo, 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 ayo. Sepkan dalam porong emang ameres. Mungkitan sabina ringar bagi mulai bersani. Wayan sabani. Wonten dalam mabur pak haji lano senang. Dan yakin mesti dicokong nyelingi sing dikelar budaya jauh. Ayo dulur eling marang pangir nyelingono nyawa kabeh mung gaduan bondo donya yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir pancen saiki jamane wis hebat ning kok kono isih ana menungsa sing bejat la apa bener donya wis arep kiamat kono banjir kono gempa gedene ora makak. Mula kanca kabeh ayo do tobat ngelingono sesa lampun wis ana akhirat mentem wae ra masalah akhirat ora disuga kuwe donan apa wong sing ana kono dulur jare mok gembele molae kap sae sae le nyuwuk kaya ketawang lha ketawang jilat-jilat ketawa matur pun iki dipinangkani ha iya menene Pak Gusnanto bakonge barang kok beda ben aku saiki wis suwe ra ketemu sampean aku bareng nyawang bakonge ki Ahmad Sewu ning aku Ahmad Ahmad lho malah kok tukang kendang nyol ngapunten lho Mas lan kaya tukang kendang yo eben arep ngopo ora apa-apa iki aku njaluk ngapura lho mboten napa-napa to Mas. Maksudnya nek njaluk nesu to Mas mboten meng ngambek nesu karo kowe iki ora ning gunane ngus ora dirasa blas kowe iki dunake apa-apa sing penting nek njaluk ngapura lek ha iya ngene iki aja iki lek ku ngreasi sesore iki rambuté rambuté kancaku iki yo nggawa apa kuwi ndi BTL wis janggala wo mulane mlangkune teko kono kok semboyong ah ya wis ngene iki dadi ngono dadi bangong ora sang ajari aku nek mendem ora ketok wong mendem oh mergo sing tak ombe wedang putih aku ayo arep apa pendereng wis ayo malah nar ayo dintekne Bu Suhin nah orang ganggu nak aku keprok botol di sana malah nanti keprok botol ngawer botol syarat tak.
sikilmu kok aja jelalatan. Ibu ora apa-apa, sing penting ora overdosis mie instan. Sokar bisa. Yo yo. Glondeng. Niatan istirahat linggo apa ngono apa piye? Ayo bintang tamu ku yo nganggo selane, kowe iki ora kaya ngono hargai bintang tamu. Ben aku sing ngene iku ora urusan apa-apa. Iya yo. Oh iya. Sak une-une wong karange wong ora sadar to nek. Iya aku sadar nek aku lagi ora sadar, aku sadar. Ora sadar. Nggih. Aku nganti tak rewangi adol apa-apa. Nggih. Monggo menika wonten gubuk asmara sinten ing badhe nyerat. Ana Mbak Yoga. Ya, wah sing dipilih sing anyar. Wes aku ki Mbak Yo. Mbak Yo. Nggih. Sepati Mas. Ya, sepati Mas Kimbol. Ya. Pelok Mas Lendro. Monggo. Yo. Maju kene Mbak Yoga. Selamat pagi, Lucengen. Selamat pagi, nggih, Lucengen Jang. Oh, lah ya wis esuk kok ya ora kleru. Ayo. Lah iya, iki jam setengah telu wis. Padha karo senam pagi awake dhewe. Iya, ada lagunya apa? Lagu ni gubuk asmara. Ya, Mbak Yoga, lagu ni gubuk asmara. Gubuk asmara. Langsung seragen ke Mas. Ublek kita. Iya. Ayo, ublek ublek. Iya. Ublek kita. Tak kita, tak kita. Kita tak kita. Hey, hey. Yeah.
Angger sak keplakan iki nginjen kene angger. Ngopo kok nginjen kono iki ngopo barang? Lambuh angger. Tang. Kowe iki penghayatan kowe iki ora kok nginjen. Eh, gek sing tak senenge iki nek kowe ngendang iki entuk karo lambene. Yo menyesuaikan. Dadi iki karo baca notasi kene, notasi kowe. Soale kudu cocok tak tak. Aduh duh duh. Lah tak tak. Ana lho sing ngendang ngene iki ora cocok karo kene. Dang tak ngene iki kene iki ndak tak. Atuh tuh. Kene dengene kono tak lho piye iki. Oh, senengane Pak Ido nganti kaya iso. Saling ngendang saiki. Lah aku ki entek ngendang piro. Mak Ido wae ya kon ngendang mana. Ora rampung lho. Asana tan. Oh,
Mari. Sampean mau marahi joget kepiye? Napa? Kepiye-kepiye mau? Nganggo pargiyo kae lho. Lah kepiye-kepiye? Pargo kok pargiyo. Nenek penyanyi-penyanyi kan ngono entuk. Klaru. Ya piye? Sikilmu ki ra ngono kuwi. Lah piye? Sikil tengen rada mengke sithik ini ki lho. Carane ki ora ta. Heeh, ngene. Kali piye, Sali? Terus dugake sithik kuwi. Heeh. Ndak kirek nguyuh. Sali balen ono. Wis tak balene jupuk uang. Pargiyone ngene lho. Pargiyone ngene. Waduh, langsung lo viral. Ate ora men di men jupuk anakmu. Tutorial iki lho. Pargiyo. Alah. Kek wis ke pargiyo ono. Aku sampeanku. Aku jenengan gurune kok. Sikil tengen rada diangkat sithik. Ya nek sing nek iku ra kiyuk ngekirek nguyuh nek sing pargiyo bener ki ono. Ora boyok ini ki. Nek iki rada muni lah nek kowe ora. Pun meneng kok. Ayo pargiyo. Wonten mriki wonten sing asmanipun pargiyo. Apa? Yo yo takke. Jos tenan. Pinter suwon. Iki kreasine bukan main. Wis tenan yo go saiki. Sapolah-polahmu iki jian cocok karo kendang. Templek kendange jenenge. Templek yo apa ya piye iki. Terima kasih. Nuwun nggih, Mbak Cai. Oke, sama-sama. Pun dikasih ini. Oh iki, heeh, iki ana Nawala. Ya, diwaca. Mas Goro-goro. Saking Pak Haji Lukito wonten ing Jakarta nyuwun lagu pepeling ingkang nyekar nduk Mega nggih. Oke. Kagem sedulur Mas Daga Lover Indonesia. Siap. Salam kompak selalu guyub rukun pas seduluran sarawase transfer 250 matur sembah. Ya. Wong sing keloro nderek tepang kula Mas Dasril Sragen nyuwun gending lali janjine wonje siap ya mengko lek keri dhewe mbah ya heeh dipinangkane nggo pinangkane sing endi ya iki pepeling iki mau ya ana sing ngresakno pepeling cek tak golekane wong mawono kok nggo ngene iki apa wis kebuang catetane ya nggih detek iki siji karo sik teko niku mau ya wis intine mau ana sing ana sing ngresake pepeling ya nggih ayo Nduk Mega seperti Mas Kimbol meran orang ngelangut bocah ndak guru ya gur ngantuk ya ketepuk meng pisan biasane pindho lho ketepuk nek ketepuke peng bola-bali ndak ketebak ketepuk oh anu sing ngersake pepeling iki saka Pak Suratno PGRI CT nyuwun pepeling njeng ngaturaken wilujeng enjang rumiyin Masda oke wilujeng enjang ugi Dik Mega ya iki kok nganune Mega iki wewe ngelokke nganu rupaku kaya kuwi ya ora ya iki saking tresnaku karo kowe tak tulis neng kene iki lho. Ditulis neng dadane kene. Oh ya gundule atos. Nek ora percaya ngaken. Kuwi ora meng dodo sing ditulisi Mega. Ngendi-endi ditulisi Mega. Aben. Iya. Niki langsungan kemawon. Iya. Apa ta kemawon? Bapele. Sekarang yo aku ki sadar lagi ora sadar. Mboten nang kene wae. Paso. Mboten sadar kontak. Bawane ngarit. Yo. Ayo Mas Kimbol tak kepadangen tak nak.
sampun katur pamundutan saka Pak Haji Lukito karo ngendi mau ke saka Pak Suratno. Iya, iki ana siji meneh nggo penutup Mbah. Nggih. Napa niku? Lali. Lali janjane. Sinten sing ngendikani? Nderek ajeng sinten? Manut jenengan jenengan. Manut aku ki loro napa, Mbah? Mbak Saras karo karo Banggi. Banggi. Oke. Jumeneng. Iya, Nak. Jumeno. Tangi. Seperti sisan lepelak. Iya. Anggi karo Saras. Giras. Giras. Saya ngapain no. Kak jale nemu-nemu iya. Anggi Saras. Ayo seperti Mas Kim. Yo. Leng ngetrung-ngetrung jurang. Tenang manut sampean. Tuman lah. Aku ki anggere tuman lah aku ki. Tuman lah apa enak. Tuman. Metune tuman ki metune di maneman. Nah. Apa ki, Mbah? Nek tuku ki apa? Neng pasar. Nek metu apa? Di maneman. Tuku apa, Mbah? Nek metu kok bablas mlaku. Nah, kuwi ketut medhi-medhi medhirono kuwi aku bedhek. Eh, nek iki liyane do rembukan ngono kuwi kurang meneng kuwi pisan ngono klenes ki mak biar. Wah, ketoke ora nyuwara ning ambune. Monggo. Ya. Iya. Oke, lali janjine minang kan iki. Wah, mundutan. Musik. Monggo. Cintake. Timpol ngamuk. Ngamuk ya men selak ngelih kok kuwi. Heeh, yo cintane. Janjane kowe le. Oh.
sampun mun sendikane sedaya. Iya, heeh. Ya ki ngeten Mbah Gandeng jeneng lakon nek kepedhot mengko ndak ora. Apa ki jenenge? Ora prayoga. Iya. Iki kula cakeni karo basa terus ke lakon sik. Siap monggo nderekaken supados mangke purna kalih ing sambikala lakon tutup nggih matur sepadu. Nggih. Madal pasilan kula Mas Bagong nggih, matur nuwun monggo. Nggih, matur sepadu. Aku pasilan. Arep adus kramas men sadar iki mendem. Iya. Tailer kewer parah. Iya. Saurunge teruske lakon ayo ndedung marang gusti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Ana wong mendem kok ndongake ngendi ana esben sedungane wong mendem ki manjur. Iya. Jare sapa kuwi sejak kapan? Sejak saat ini. Ayo ngirim pate kasih reng. Iya. Sing mimpin kowe wae ben berkah. Iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sing anugrah wae laruhi para pupunden dalang sakno swantara Al-Fatihah. Amin. Wae maca apa, Gong? Eh, maca apa? Aku maca Allahumma bait-baini wae. Wong ngawur nane kok wis ya. Tun song trate pai.